Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Bi baqaratil al-Fatihah. Mekaten ingkang kula aturaken kirang langkung nyuwun agung pangapunten ing wusana akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Mas Yono ngira sepatus Mas Ferry sak rombongan sing mriko mawon dereng dahar ajeng nutuke mriko melih ngoten.